tes ya, sudah bunyi. Apa yang sudah bunyi? Gimana bunyinya? Gak roh. Ayo. Ayo neng di. Kene diucapno salam. Iki penem kowe ketemu mang sore lho ning kene. Apa nyawer lho to? Weh iya, alah. Ya. Kok rungi bokong to, Mek? Lah kan payu. Oh ngono. Laris. Apa, Mas? Apa iki, Mas? Merah jambu. Ditunggu ya. Nggih, saya aku tak omong sediluk ya, Mas ya. Iya, tak omong sediluk kok ya. Katuran wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada nek sing jawab lah, Mek. Tak jawab, no. Bali mana? Sik to, Bu iki ketoke ngantuk dene. Bu, Mas sampun ngantuk ta, Bu? sampun ngantuk. Kok wis ya? Dereng. Baleni kowe, Mek, baleni kowe, Mek. Aku Iki opo to kok soploletan dhewe iki kok so. Dikon salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belas malah ra nek apa-apa. Kan? Iki jane aku yo. Ayo. Matur sembah nuwun sampun nimbali ketoprak tresno budaya. Mijil saking ndi, Mek? Kelompok Tanjung Kedot Muban Kabupaten Blora. Engkang dipimpin Kang Mas Ajiono Polo kalian Ibu Yuliana Dewi. Iki sowan teng daleme sapa mang? Wah, aku ora roh. Nggih, ingkang Hamengku Gati nggih. Mugi-mugi sak bubare nanggap ketoprak tresno muda budaya rezekine tambah lancar. Amin. Murah sandang pangan. Amin. Ya wis kuwi ya Nduk ya, sing paling baku. Rasa dadak kesuwen masih wis ora kanthi. Mletre. Salim sik, salim iki lho Wis salim. sing dijak salim kok. Pripun? Aduh, Ya, serampat. Loh, lah kok Serampat yo? teng mriki 10.000. Walah ning ngene kula 5.000 kok, Pak. Loh, kenapa bedono malah gini? Kleru. Iya ya. Ayo Nduk, rasa dadak kesuwen all artis saking tresno muda budaya sumangga. Formasi Tresno Muda Budaya Cok.
bergoyang bersama yuk. Wow, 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 tarik yo mas, yo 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 yo. Mas sapa ra lali sliramu. Desana budaya kang setya satu. Mergo wis suwe ra tau ketemu. Ya ya ya. Sandiwatine ayu ayu. Yo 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 yo. Mas mangka saiki. Jogetan tetambangan karo aku. Bali eling nalika iku. Yo ayo kanca rame-rame. Timbang lanjut rano kancane. Tresna budaya pancen nyata idolane. Kuya berupaya wiji sawase. Yo aho yo Ampun karsani bali tresna budaya. Pimpinanipun Bapak Asiono. Ketoprak jayeng bawono. Tresno budaya bergoyang. Iyo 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 wo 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 avo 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 ayo joget bah ayo yo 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 eser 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 yo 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 Budaya kang setya satu. Mergo wis suwe ra tau ketemu. Seniwatine ayu ayu. yo budaya kagem panjenengan sedaya. Ayo ndak Mek, ditagih masih
Cinta merah jambu langsung Ya. diaturi nggih Mas nggih. Nggih. Sabar, Mak. Senyum dong. Kok mencek ngono? Ya kok nek wis mbok paringi kan ya paringi seneng. apa? Ayo, Ayo, Mbak. Mangga Mas. Cinta merah jambu. Yo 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 yo. Lingga. Ya ya ya. Mikul mikul yo. Bapange ya. Yo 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 yo. Ayo dong. Cintaku hanya kamu. Hanya kamu. Cinta merah, Ya. merah jambu. Merah jambu. Hanya kamu. Rindu hangat, hangat tubuh. Ya ya ya. Kamu saja, kamu saja. Tetap setia, tetap setia. Ayo. Yo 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 yo. Merah jambu. Cikiwa, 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 cikiwa. Wo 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 wo. Iya iya, iya iya, iya iya, iya iya, iya iya, iya iya. Aryo, yo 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 yo. Ha ha eh, ha ha eh. Masih bersama Mbak Lika yo. Yo. Aku berdandan hanya untuk kamu. Iya. Aku bersoleh hanya untuk kamu. Untuk kamu. Oh iya ya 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 ya. Ya ya ya. Wo ah wo Dari wo wo. Ujung kaki. semua itu Atoh. hanyalah milikku. Atoh. Oh, milikku. Dari milikku. Lahir dan batin milikku. Cintamu. Sabar sabar. Yo yo yo. Cintaku hanya kamu.
Yo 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 yo. Wo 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 wo. Tresno Muda Budaya ya deh. Yo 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 yo. Yo. Iya. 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 Wo ah wo Gerak merah jambu ya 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 kamu saja yang di hati tetap setia yo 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 hanya kamu yo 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 merah jambu oh yo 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 caca caca Cinta merah jambu nggih Mas Sampun. Lanjut. Ayo ndak, Mek. Ga. Sampat mang ya situ. Lagi wi. Selingan gak apa-apa, Mbak. Tambahin apa? Niki juragan ngawi. Oh nggih. Piro? Serampat Tirto. Kono pengene. Heh, nuruti kurang ya kurang. Kurang, Pak. Oke. Apa ku ya, Sa? Serampat dados. Oke. Oke, baik serampat. Siap menerima tambahan serampat. Oh alah, panjake madang, Mas. Ayo ndak.
Matur sembah nuwun. Ayo ndak lanjut. Mega. Lanjut sampai iki. Selanjutnya anak Dia. Dia. Supportnya Mas. Dia. Tresno Mudo. Mikul yo co. Ayo. Oh eh. Oh eh. Dereng wonten pamundutan niki nggih. Koleksi saking Dek Dea. Apa, Dek? Iki urgent nggih. Hah, kae lho urgent. Lah iki Mas. Ket mangok. Ora krasa to iki. Dikira karaoke mbok. Nggih niki diparingi Puspita Nala mawon. Puspita Nala. Monggo Mas. Mas Til. Nggih. Ayo Dek Dea.
Lanjut ada request kesayangan. Hah? Tali kotang. Sik ya. Kesayangan. Iki tenan loh. Walah iya. Iya, ya wis nek no. Suara terbanyak tali kotang. Bar iki kesayangan. Monggo. Tali kotang ayo duete. Oh iya enak Mas Yoga ding lali. Mas Toyang apa? Iya. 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 Yo yo yo. Biyen wis tak dukoke pucuk tali sak kotange ring saiki lak kok ilang sak slirane lunga banyak nganti tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Katian regane nomewu kuwi wujud tresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang nganti aku goleki tali kotang. Tali kotang iki tak simpen tekan ing pati tali kotang saksi tresnaku kang suci tresno muda budaya bergoyang yo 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 tali sak kotange ning saiki lak kok ilang sak slirane lunga banyak nganti tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki yen regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang dengan aku goleki tali kotang.
saksi tresnaku kang suci nalika tang saksi tresnaku kang suci Tali Kotang. Hah? Putra cinta ya. Dari tuan rumah apa tadi? Ada yang bisa? Prahara? Prahara cinta. Oh, enggak ada. Ngapunten dari pihak ndi tuan rumah tenang pura nih. Endi parake? Sik Mas. Nggih, ditunggu nggih gantose napa Mas? Dereng nggih? Oh, ya sik aku ki kesayangan. Ya, cawesno Mas bar iki ya. Gantian urut. Yo, kasih itu gak apa-apa. Kesayangan. Dari pihak tuan rumah ditunggu nggih gantose. Sinta.
mentale wong. Ayo nduk. Sapa iki sing ngurung? Apa iki jenenge? Rosa. Kak bos sebut. Ora usah. Dari pihak tuan rumah sudah diganti. Belum ke sini. Sing endi to wonge kowe iki nampani kok yo lali wong. Hah? Badian. Badian samene kae. Ayo ndak Rosa. Apa? Lagunya apa Sinarengan, Bos? Sinarengan. Nggih. Apa gimana? Lali aku. Sinarengan. Terima kasih buat Bapak jajaran keamanan nih, bersembah nyuwun. Be
sudah tidak ada request ya. Dari tuan rumah Prahara Cinta diganti ya Dok ya. Diganti. Ayo Mega. Prahara Cinta, apa gala-gala? Ya gala-gala. Ayo Mega. Gala. Gala. Mega Stamina ya Indonesia merdeka. Ayo. Apa lagi? Gala-gala Mas. Gala-gala. Ya, memenuhi permintaan pemuda. Apa? Ndi yo? Iki di desane ne? Becok. Becok. Becok apa? Hah? Apa itu? Lewung. Ya. Oke. Mari ki lewung. Sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira ini segala-galanya, gala-gala. Oh tiada terkira ini segala-galanya. Oh tiada terkira ini segala-galanya. Ya mek nek ayu ora payu susu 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 aku rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas reda ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, temukan segenap jiwa. Aku beraju ku rindu bagaimana kau mengasihi ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih, setelah lama ditinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tidak terkira rindu segala-galanya. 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 Siapa lagi?
rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas lenyap ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ketika ku beraju, ketika ku bersedih, Ini ku telah kembali memadukan iya. setelah lama aku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti, memati memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira bikin segala-galanya, gala-gala. Oh tidak terkira Rindu segala-galanya, gala-gala. Oh tidak terkira ini Segala-galanya, gala-gala. Oh tidak terkira ini Yo yo yo, ca ca ca, Jerat. Sampun dipenuhi pemuda nggih. Ya sudah di Langsung lanjut Lewong permintaan nggih. Lewong monggo Mas Tirto langsung cus Lewong. Raja Bira. Ayo. Ya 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 ya. Allah yo ya yo, yo ya yo. Wong atiku kalikane sepisaran ketemu. Wong bagus dadi laku gedani rindang siang dalu benci mereka Jiwa rasa tumetes sing kalbu mata sekalbu. Yo kemana-mana. Ayo pokoknya hae. Sabtu kita Ratu Mikul ya mbak. Iya Mas. Yo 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 yo. Sampai yo. Yo yo. Oh oh
Niki dipun gantos denok mawon saking pihak tuan rumah. Monggo, Mas Yu, satu lagu terakhir. Ayo, ayo, Mike mana Mike? Kembali Sinta. Whoa, whoa, whoa.
Napa? Tuan rumah nggih nyuwun napa, Pak? Cinta mulia nggih. Saged matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Niki ingkang pungkasan nggih. Nggih. Cinta mulia. Monggo ingkang pungkasan Mas. Bapak ingkang hamengku gati nggih. Ayo ndak iki bendarane wis kledang-kledang. Monggo monggo Ndara Putri.